Redo mawur mangawur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru kongso tatakaya butulawara panjriting turung gesti Urupati kula ora pati nduga mana jebul wujuding bungkus 15 taun suwene mapan ana nyalas kene tinemune malah mundhak gedhe. Nggih, kula nggih ngumun setahun jembleng srendeng. Saka kadohan ketinggal bisa glundung-glundung. Lan enten swara gereng-gereng saka salebeting bungkus. Jabang bayi, aja nemahi anak putuku, buang bayi. Paman Bandu bejan temen sampean. Kagungan putra nek kaya bligo. Jabang bayi upama besok aja nemahi anak putuku wong aku besok wis diwasa duwe bojo. Bojoku duwe anak kaya ngene lari ceprot tak deplok ngalu. Ora wurunga gedhe dadi Mala Sukerta. Dursasana, lho. Kurawa sing isih padha melek gugaana. Nggih. Le turu pun sak awan. Yen nganti mboten do melek ajeng kula geceki. Ranjapen gegaman demen rampung perkara nggih itu nggih dawuh. Bungkus. Kowe kaya kesipatan urip. Kowe kaya isih kedunungan nyawa. Manut dawuh Paman Harya Suman. Jarene putrane Paman Pandu besok ingkang bakal nglintir ke Prabu Ngastina. Bungkus. Yen ana dosa lan sikune tak sanggane dina iki ora bakal weruh Padhangawa tak singkirke saka alas iki pamane tumbak Kartamarma muga dadi jalaran patimu Bungkus. Permadi ana apa Kakang Kartamarma? Wah, parak. Aja ganggu gawe. Anggep ngopo? Kowe bakal nyikara marang kadangku. Permadi kang ora narimakake. Wah, parak. Hilang nyawamu.
Pantanganku remo ora wurung kasih lanjut. Awas. Maju, maju. Wah, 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 ya.
kerisku. Iki kerisku kowe tak didetke. Permati ana paran. Ayo maju Kakang Citraksi. Ora ngerti. Iki keris tinggalane putuku. Kowe urung duwe bojo. Tinggalan. Kowe engko tak didetke. Gage duduten. Angel men to ya. Angel men. Awas kon kowe. Iki opo? Cuthik enjet. Cuthik enjet piye iki keris? Kiai Senggol Motot. Tamake Gunung Cukruk sego rasat. Nggih, dadamu. Nyo. Tak seblakke dadaku Kakang Citraksi. Yen nganti mbrodol ususku, lowong aku meguru kowe. Lho, apa iya? Ora ngandel jajalen. Gandeng aku ngandel, aku tak mulih. Wila kancane jogile sak apa? Arek gak welu ya gak entuk duit. Nek welu ya ketiwun wukuk jaga ibu gak kumanan cekelan. Walah nasib. Gerobok sak yano sak yahine kok melu tenguk-tenguk. Wah, nek kancane rakyat ora welu. Aja ngono lak ya iso tuku bensin. Plewadi apa Kakang Durmagati lho. Kowe wis ning alas pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi. Kowe ra lali karo aku. Ora sing tak laleni apane, lali wonge ora bakal lali suarane. Ya iya. Bagi cakep jojok kancaran bau. Apa tandhe karo Durmagati cakep jojok kancaran bau. Nek guneman sing cetha. Wah. Nek guneman kaya ngene jane gak cetha. Awas. Hush. Ok. Push. Wait. Ya. Wajit. Push. Wait. Cat. Ciat. Wih, wih saya gede nek saya bagus le. Dulur wih kaya kentongan ngene iki kejuwe aja kaya ngono wih lah bagus nek. Lah wih piyuh rambute wih nganggo sliwir. Sliwir ndasmu. Yo. Kowe sing mulat kotor sapa? Sing maraki kowe ngendas-daske wong tuwek kualat kowe. Sing marahi Petruk. Wo, cah cilik diajari wiso. Trondolo kecut kuwi. Aja guguk kae. Ayo Kakang Durmagati aja melu celeng boloten kowe bali. Wah, gak bali aku. Apa dikira wedi karo diapurmu? Tak antem modyan kowe. Wah, ora mati buyangeten kena tanganku. Tijo kerat nyawamu kowe. Wah, wawas kowe. Woi. Piye rasane? Endi? Lho, piye bocah kono kan karo keprake ora bareng kok njaluk laris. Cengengesan ora. Nek biyen lak tau laris ning Nganjuk.
golek apa wa? Pados rayap. Kowe ki ora teges kancane do gelek kok golek rayap. Argo apa? Nggih pakan manuk. Oh. Perang wa. Wong kula mboten ajeng gelut kok. Piye kuwi? Kancane gelut nek golek rayap. Kurawa lah kok wong ora ngerti carane wong perang. Wah, pripun Mas? Permati mboten kena disangga gampang. Bayi tangane kaya wesi. Keroyokan wong pirang-pirang kok doyan mung badhok kroyok. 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 Ah, kroyok. Yo. Kroyok. La. Kroyok. Kocap kacarita nalika semana. Hari sang bungkus kaya-kaya lantip panggraitane. Dupiri sang Permadi kinaroyok dening Sang Hyang Kurawa. Sigra krida. Ana swara gumuruh, gumaleger. Pesasat nganti ngoreke Bantala. Gumlundhong sang bungkus geger Kurawa. Bos. Wah, jabang bayi. Wah, gilane. Gilani. Genduk. Anyep ya.
iso nembang cocak rawa. Dalah rame-rame iki apa rame-rame iki? Sapa? Waduh. Bungkus ngamuk Rama. Waduh bungkus ngamuk Rama, bungkus ngamuk. Nyingkira. Dumawur mangawur wurahan tengaraning ajurit Kong makuru kong satetek kaya butula Piye Widura Aduh anakku nggih anakku bungkus Aja kumrangsang ya nggih sumurupa iki ingkang uwa kula iki ingkang uwa Destarata aja mbok sikara ya nggir iya aku jalukna ngapura anak-anakku Kurawa Widura sing gedhe pamengkumu ya nggir bungkus kabeh kae mau sedulurmu tuwa terus nesuwa kowe nesu terus aku arep golek rayap Puntadewa mbok aja dibrongot wong genah iki murina kaya ngono kok nggih sampun paman sapa kuwi mau Puntadewa Kakang Mas wah sepira gedene inggih sampun sawetawis dewasa nggih bungkus sing gedhe pangapuramu wah wis tak pepuji muga-muga kowe enggal antuk pitulunganing dewa ya nggih
kaya wis tumeka wahyaning mangsa kala babaring lelakonmu Bungkus. Ulun Sang Hyang Maruta ya Bathara Bayu ingkang bakal matedhake kanugrahan kasantosan jaya kawijayan. Ulun bakal manjing sajroning Bungkus. Sira bakal ndak patrapi busana saka ing kayangan Junggring Saloka kula. Nalika samono wis pinatrapan busana dening Sang Hyang Maruta. Dawane wis yuswa gangsal 12 warsa. Upamata wujud wis jejaka kemalakala. Mesem jroning wardaya Sang Hyang Bathara Bayu. Usangkep kang busana. Sigra sinasmitan dening cara kadewan. Dalah. Apa baya iki? Sasmitaning dewa sing tak tampa. Sasmitaning Jawata ingkang kudu tak tindakake aku bisa manjing kasuwargan tetunggalan klan Jawata. Lamun aku bisa nyingkirake Bungkus iki jarening kabarat majaning Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata ingkang lampa welaing Jawata mbok menawa kanthi lelakon iki bisa ngrancakake dalanku nggonku bakal manjing ana ing nirwana ya. Bungkus sambata marang wong tuamu. Ketaman gadingku klakon jebol dal yawe.
wangsul wangsul ginading dening Sang Gajah Sena. Kaidak kailes tinendang wantun. Dangu sangsaning dangu. Suwek kuliting bungkus. Mijil ana satriya kakung gagah perkasa. Jabang bayi. Ana bocah metu ana jroning bungkus semono gedene. Wah. Yen to bayine menungsa bungkus ora moka. Nanging kena ngopo kowe wis brengosen. Wah. Ngrengorke lemah. Wah. Opo kuwi? Wah, aku Gajah Sena kang bisa tata jalma. Ayo. Tandingana yutaku. Apa? Tandingana kridaning Gajah Sena. Madang. Wah, urung denger basa bocah. Mudenge kok kurbadokang. Ngiras pantes tak gadah. Tak gege katewasanmu, wah. Cinepeng gading kalih kang malang-malang. Asta kanan miwah kiring.
sang jabang bungkus sigra krida sakrosane sinempal gading ica manjing mring jejempol kekalih sarta pawenuting ranu Resik karsaning sun dening kanyut anakku ngger anakku wong Jarot pinayungan Hyang Agung dene 15 taun nggonku nglakoni prihatin nyatane ngunduh anakku wis mecah saka bungkus wong bagus anakku ngger anakku wong Jentara bungkus aku ngaturake puji syukur ngarsaning Hyang Mahanasa dene wis paring pepadhang marang jagat Ngastina oh mugi Sang Hyang Purba paringa katentreman dhateng jagat Ngastina oh ngger plunanku ngger bungkus najan towakmu ora bisa nyumurupi padhang aku ora weruh blegermu nanging aku wis bisa ngrasakake ngger adikku diadikku ora ngira aku duwe adik kaya ngono gagahe kowe kuwi sapa aku dulurmu tuwa aku kakangmu Puntadewa ya dibungkus kebeneran aku duwe adi lanang gedene semono iso ngrewangi golek rayap bocah ki kok kur golek rayap wae iya ya ngger bungkus ya aku melu
Mangayu bagya ya nggih aku melu bungah aku pamanmu Widura. Aku ibumu Kunti. Aku bapakmu Pandu ya nggih. Aku wakmu Destarata. Panjenengan inggih tasih gadah Bu, apa kula menika kepernah menapanipun? Kowe kuwi jane ya adine. Kok anggenipun weruh padhang ngawa kok riyen kula. Iya, biyen ni kesundulan. Yo wis saka pokale bapakmu. Ngaten bekti kula katur Kakang Mas Bungkus. Wah. Yo gene Permadi niku wau napa ngreng. Yen gereng orke lemah mengko rayape dong. Jenengku sapa? Kados pundi sinuwun? Oh, nggih Bungkus. Anakku nggih Bungkus wong bagus, anakku Bungkus wong gagah. Iya. Pancen wis dadi bombonge ngati sak mangsa sira weruh padhang ngawa. Weruh padhanging lelakon ing dina iki, nggih. Sira bakal tak paringi tetenger. Raden Bratasena. Wah, apik Pandu Bratasena. Inggih. Ugi Raden Werkodara ingkang mangkuwedi. Gesang saking sarining hawa. Oh iya, aku mangayu bagya. Ugi Raden Sena krana nunggak semi kalian duwe panggo ingkang sampun asung pitulungan dhateng jasatipun anak kula Bungkus. Iya Pandu. Ugi tetenger Raden Gandawastratmaja menika yoga kula Kakang. Wah iya bagus. Aku uga bakal maringi weneh tetenger tak tambayana mburine wae Sena Nugraha. Inggih Kakang. Kowe tak paringi tambahan jaya laga. Ketobat. Aku yo nambahi jeneng yo nggih. Aku tambahi jeneng sapa? Katiman. Mbok. Sampun awon-awon to, Bu. Ora patut mboten. Ya Raden Wahyunendya. Wah iya. Menika sae, Bu. Aku yo nambahi jeneng yo nggih. Raden Kusumayuda. Wah, Kusumayuda. Aku piye kok ora iso basa ngene iki. Tak pepuji. Muga kang tinebus nganggo laku 15 taun. Tetepe kowe besok bakal dadi satriya ingkang kawentaring jagat. Tetep dadi patuladaning wong sak bawana kula